Gak ngono iki sepeda sapa disendekno kene. Kan ora wong iki. Ya lek wingi. Wah. Kale bagian dideleke ini. Iya. Aku wingi lari pagi saking Banteri nubruk banget temi. Selil. Dodok miring. Pengangguran mulo ngalor ngedol tanpa ketukuhan. Tolek penggawen aku rodo kangelan kate aku dewe gak duwe ketram tapi lan saiki aku nyambut gawe yo saanane rok-rok asem gak mesti nek tak ejer-ejer kayane gak sampe kebutuhan saben dinane yo ce dijak nyambut barek kang mukri nyambut gawe nok gunung sari aku tang beras utang gula barek kopi ngkut nek wis bayaran jange tak sauri aku kerja melok tukang batu aku kerja saiki wis oleh seminggu wayahe bayaran dino Sabtu tak jagakno jange kaya rutang dadak mandore melayu. Mau balak-balik ngono. Melok nduk seniman ya ngono. Ojo rame-rame dek tak bayar dhewe. Ojo rame-rame bareng tak dudono padha cilike. Lho ojo ngono wit. Ya apa. Waduh. Ya. Dici ae wis. Liyane digengko. Untumu kok koyo genteng iki. Jadi genteng, paralon. Oh, paralon, ya boh. Kerungu gitu ngaku. Kerungu. Iyo, apa sih aku? Perkara. Melok. Apa sih apa? Iki kopeng tak kenal pot arare. Apa sih? Melok tukang batu tak jaga no, tak mandori. Gak ngecek. Lah melok kok melok tukang batu. Lah melok apa? Lah melok bis apa? Oh tahu aku bis. Yo. Surabaya. Malang, Malang Surabaya. Tutuk kulone Malang, Lawang. Ya. Iku aku lak ngernet. Sing jare supir, ayo towo-towo jok meneng ae. Yo, akeh penumpang. Boyo-boyo wong mlayu nang juru pasar. Lah boyo-boyo. Lah jare jare supir, kon mun yo Surabaya jok boyo-boyo ngono. Wah, ana wong liwat lho, sapa iki? Ana. Pak. Nggih, Pak. Waduh. Pak nggih. Monggo. Kok sinten sampeyan dolan? Kok mlaku kok mboten mlayu? Sampeyan sinten? Klo panitra komisi informasi. Lho wala, duduk wong sembarangan iki. Wong apa? Wong omongan. Ayo panitia jange nekano. Lho. Kekartolo. Ngawur. Sinten namine?
Suprianto. Pak, Pak Sarjono. Okay. Oh, Sarjono. Kok melampah kok mbon melayu mawon, Pak. Kon sawang terus, kan. Loh, loh. Loh, loh. Enten sangun ta? Mbon guyu kan ta? Pak, Pak, Pak. Loh, Pak Sinten, Pak. Suprianto. Mbon guyu dhewe, nek sir guyu sama nanggap dhewe mawon. Mawon. Nggih. Pak, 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 Pak. Nggih, mau sawang terus. Iki yang ngomong dulu cepi rokok nyengker lah. Ya, barang ini akeh kok langan. Barang akeh ya apa? Lo kok lo kayak itu? Masalah. Lo lo lo. Oh mangga. Enggak. Itu ya. Siapa namanya? Sugiharto Pak. Oh Pak Sugiharto. Pak panitra pengganti. Oh panitra pengganti. Pak sampean mboten jamel klep langsung buan ternek ngomong Pak. Oh. Bek kekurangan pegawai kula sanggup Pak. Mungkin kita ngomong sik ta. Baik kekurangan pegawai kulo tak nyambut mriku Pak. Kulo pengalaman kata Pak. Tukang batu, tukang kayu. Enten jeneng kulo tukang niku. Niki keciliin kulo gantine. Oh, ngoten nggih. Wis aku tak omong iku. Oh, nggih, monggo. Betul sepeda motor? Betul. Oh, mangkane helmnya gak dicoplok. Kurang ajar niki. Wah, niku. Nggih, monggo. Pak, Pak, Pak. Nggih, pun sampeyan. Lek mlaku sikile dhisik. Atau njojok. Lho nang meneh. Kandane wong 10 kok. Iki sing sing dhe gawe sapa sing kok akeh. Nggih. Bu. Cak lo ya nang dhisik sampeyan. Namine sinten? Kula Reni. Oh, sing nate foto kali kula Umin. Kapan sih? Wiya niko. Lah niki sinten? Oh. Nyogan iki. Ari Aridan. Oh, dan siapa? Saking Patimu, Pak. Oh, dan kawan-kawan. Badhe tindak pundi niki? Dadi napa sampean? Kula niki, kula saking Patimu, Pak, ingkang jalanan program IPD. Napa IPD? Kon ro IPD ta? Hah? Ya apa takon lek ro aku kandhane. IPD. IPD niku napa? IPD niku program ingkang dukung kegiatan IPK, Pak. Oh, ngoten kali Mas niku nggih. Nggih. Niki Mas, Mas napa bojo? Niki kok sederek Pak. Oh sederek. Derek ketemu teng mriki Pak. Oh ngono. Kula lak derek kali semen. Tunggal tunggal gedek niku. Tunggal kok. Kalau jengkel kalah iki. Nggih. Mboten niki mboten mboten. Mboten Pak kula sampun beto Pak. Oh mboten nggih. Kok kuat beto sepeda motor. Kok mboten tumpah. Tumpah. Nggih Mas. Sampeyan beto beto es krim. Nggih es krim Pak. Ngeten Pak. Oh nggih. Muga-muga nggih suwun. Nggih. Muga Pak nggih. Iku layo iku lho nggowo mik kok kene ae. Lah ngomong yo opo? Iku kate meeting. Kan apa meeting? Sing dipedeng bebek. Oh. Eh. Wit, awak dhek iki lek ndelok wong kaya ngono seneng. Yo sugih-sugih. Aku lek ndelok wong kaya ngono seneng nyambut gawe mesti awak dhek gak nyambut gawe opo iki. Heh. Sing iki ndelok opo sih? Iku ono wong liwat iku lho. Sopo? Lha iku sik ono maneh kok. Lho. Pak. Loh, Pak. Monggo nggih. Pak Sugi ya nggih. Nggih. Sinten namine? Pak Rahmat. Oh, Pak Rahmat. Kemerung. Ngawur. Karto. Nggih, Pak. Prono sprene sik dagel. Nggih. Loh. Wah, nggih. Loh. Sampe sik dadi tiyang mawon. Berarti ndak pundi? Kula badhe teng kantor niku. Oh, gak ada kantor. Mlaku nggih gak ada kantor. Mbok sampe saden apa? Ngawur. Kula saking niki Bu Nurul. Oh, Nurul nggih. Oh. Kula niki kali Bu Nurul, komisioner komisi informasi. Oh, komisi sing 2% setengah iku. Iya, iya. Jaluk njaluk komisi. Makelar. Nggih, Pak, nggih, Pak, nggih, nggih. Mboten nenten dalan liyan kalau liwat mriki. Nggih, mboten nenten kuwi dicekek dalan mriki. Lho, nggih, mboten. Nggih, kapan-kapan dadi bintang tamu Pak Lontor lancar. Aja kok ngenekno dhewe ae. Nggih, monggo. Nggih, suwun-suwun. Nggih, monggo Pak, atos-atos lho. Lho Pak niki kari, Pak. Lho duduk. Eh duduk ah. Ngawur iki arek. Ya apa kena iku, Mang? Aku iri, arep oleh iri kok mangkel. Wong koyo ngono nyambut gawe enak awak dhewe kok gak iso nyambut gawe. Ya jan nganggur kurang-kurang wulan. Ah dhewe kan gak sekolah bondo ngulut. Tapi rejekine wong gak mesti. Tapi ngene. Ono sing nyambut gawe iku koyo ngono. Upamane aku nyambut gawe gak oleh dhuwit. Upama aku nemu dhuwit sampe sak miliar ngono yo. Rencana penapa? Tak tukokno sawono meneh. Ono meneh. Nuwun maneh. Nggih. Nggih enten napa? Badhe lintang. Kuburan mriki kok ta? Nggih kuburan. Nggih, padha nyekar ta, Pak? Lho mboten. Ngobor sinten? Iki juru kunci kuburan. Oh, juru kunci. Pak sinten? Kula niki
Joko Tetuko. Oh, Joko Kelut. Wau niku enten kanca kula liwat. Tapi mriko, sampean kok mriki? Ya apa? Oh, soalnya kula ketuae. Oh, lari-lari wau niku. Oh, berarti lari-lari lancang ketua durung metu iku metu dhisik. Lha nggih. Niki Pak Imaduddin. Oh, Pak Imaduddin. Wakil ketua. Oh, dadi ketuae sampean iki. Ketua. Oh, gak padha ta? Kene wakile. Kula kula bawane niki, Pak. Nggih, ndi? Bagian nyemir sepatu. Wong sampean niku napa? Kula parani niki kepin kula angkat dadi penasehat. Oh, gelem. Ki napa? Gelem, tapi lek penasehat kula mbon saged lek pengawas kula purun. Cuma gak patek awas pun. Napa, Pak? Mboten. Soale sampean wau ngidunge wau pengangguran, biar kalau dari ngelumpuk mungkin mau kalau sambung maling ya soal datas pengawas, mau pegawai ya. Sama Joko ya? Sinten? Joko ini sama ini lah, dudurnya sama ini Sinten singgara, anak aku lompon papat jenengnya Pak Joko. Oh, Pak Joko. Pak Sinten, Imat Pak Imat lah, anak kok jenengnya Tumini Imat, Pak Imat sepuntut Pak gimana? Halo Bae nek kakno dhewe lah ngreken wong-wong iku. Tapi aku kembali. Napa? Aku ya duwe cita-cita. Ya apa? Sumunggo aku duwe dhuwit. Nemu dhuwit tek. Ternak aku. Ternak apa? Wedhus. Lho, tapi lek wedhusmu aja diumbar lho. Engko lek aku nandur sayur-sayuran kate wedhusmu mangan sayurku tak gepuk. Lho, ya gak iso. Lek ancene jenenge wedhus mangan sak karepe. Nang restoran gak oleh. Iya, tapi lek kate mangan sayurku tak gepuk mati yo. Oh, ya tak ora tarit. Lho, kok ora tarit? Kate lapor. Gak terima aku. Ayo, lapor. Lapor. Ayo, ayo. Ayo. Ratune wong pengangguran. Dikandani guyu. Ya apa? Awak dhewe duwe tanggungan, duwe anak, duwe bojo. Gak nyambut gawe. Nek ana apa-apa mun si aku iki sing dadi tabrakan wong wedok. Kurang belanja, kurang anu. Masuk kurang tuwoke kemantenane sampe saiki sing njaluk duwe ae. Tangga tuku sepeda motor, njaluk sepeda motor. Tuku mobil, njaluk mobil. Wong wedok ku njaluk, aku gak tau njaluk. Gak tau njaluk duit gawe tuku rokok. Sumpek aku ini. Nak. Pendahar ta. Waduh. Lah pendahar ta tak masakno iku mang lho. Padane wong ning ngrate didahar-darno. Lah katene apa sih karo wong tuwa sampean niku? Pak, mboten maem ta. Oh, mboten maem ta. Wis tak masakno iku mau rapura paku. Ditekakno kono tukang kayu kono. Oh, bapak kok durepno paku ya apa sih, Bang? Iku lho cambah. Cambah. Nang cambah kono sekolah. Tingkate wis nang jange nang lanjutan. Lah sampean niku ya ngono. Rambutmu kene apa? Sapa sing nguntel-nguntel iki? Sama ini kancane kak modern blas kok makanya tan lo TV omak kano TV ini ku ya opo sama ini ku kebacut lah kini tuku TV gelama tuku lak tuku sayang bapak kade duit piro sergane TV ya ini kok jauh ngunduh tangannya ambek bapak kan ini temen sampe ini kancane ngomong kok ini lo moser ini lo kano isini belas lah sing digawe tuku apa ya gak digawe duit sampean ku lho kok kecik srikaya kok becik kene ngoyo lah aku oleh duit teko ndi Pak wong ya aku kuliah ya gak tau sampean sangoni aja sangu aku ki wayahe bayar kuliah ujian kok gak oleh melok lek gak bayar lah kon gak tak kei duit kon nek budal ku budal dhewe sih tapi untung-untungan duwe anak kendel wis budal dhewe gak nyangoni gratis Bapak. Lah katanya saya kelek gak bener lah ngomong tok gak kuliah. Lah maksudmu kuliah lah apa? Loh, yang marek no kuliah, marek no nyambut gawe. Enak sih ngomong sih bandani ke dengkek. Tidur bayar, tidur bayar buku. Loh ya iya saya pak samen kuya apa? Kalau ini gratis pak. Barang gurumu aja pinteran kon. Samen nih kalau kok ero, samen tenang pak. Aku ngutut no kono waktu pelajaran. Kon dibadai 100 dibagi berapa, dibagi 5 ada berapa? Wih, lha apa guru takon murid iki?
Sampeyan aja krungu tangga isin lho. Ya iku jenenge soal, cek pinter ngono lho, hitung-hitungane. Aku biyen niku gadek sekolah, gadek guru ya bodoh. Jok ngono ta Pak, saiki lho jenenge menuntut ilmu kan ya sak isoke sak. Ya terus karepmu ya apa metu bapak? Nyalek dhuwit gawe bayar ujian. Dhuwit teko ndi neh? Lah terus aku gak kuliah, Pak. Wis aja kuliah, gak arep pinter kok nek pinter ngalano bapak ta? Lah ya gak sik sampeyane ku. Wis mbok ya apa carane pokoke aku bayar kuliah, Pak? Kuliah. Iya tak nang kampus aku. Gak ono meleng-melengere lah pokoke nang kampus. Masalah gue anak iluan duwe sing duber-uber. Tekondi kan iku? Tekondi. Ya teko mburi nang ngarep. Ya. Ngomai mek iki tok. Iya. Pangiringan ya buntu. Kon gak ngerti sumpeke wong anakmu lho teko-teko njaluk duwe gawe bayar kuliah. Lah iya bayar kuliah. Anak kita. Lho. Iku lah anakmu. Hei. Sing temen lho ya nek ngomong lho ya. Anakku tok ta. Lho. Lah nek aku nak. Kok nek tak tawakno wong kok gelo. Lah anakmu tok lah nek aku mana wale dobel. Iya. Tapi sing ngumek ya sampean. Iya tapi aja sering-sering njaluk aku lho. Lah njaluk sapa kate ni? Tiap bulan 10 juta iku kok deken di duwe iku. Hah? 10 juta iku. Saman belanjane aku 10 juta. Lah ya apa lali. Kapan? Hah? Kapan? Tak belanjane ta enggak? Kapan belanjane 10 juta iku? Dupa mane? Nah aku ndek duwe atus-atusan ngono tak kei kon ngono lho. Ngomong mane tak patri lambemu. Lho, lak mingkem gak iso ngomong. Bapak gak ngomong. Ngene iki. Apa durungono wong gak jelas-jelas. Gak perlu geger awak dhewe iki selalu geger ayo didelok wong iki ya gak apik. Ngene ya. Supaya kene tak bahagiakno. Supaya kene ana wibawane. Lha ngono ta? Iya. Ya kapan iku tak arep-arep kapan bahagiakno aku kapan? Ngene lho. Wong ganteng. Wong ganteng potong aku koyo bekingking ngene. Wong ganteng. Kon delok teko bolongane sedotan ta? Lha wong bojoku ya sekali-kali dilem ngono. Sampe ngiler. Ngene lho. Ya apa ya perencanae usaha apa? Makane aku ngomong iki rumono ya. Janono. Umpama aku dadi lurah. Lah. Lah enak sih kon dadi bojo lurah. Kon nek metu-metu diceluk, oh bulurah, bulurah. Biasa gak koyo ngene, kon metu. Kate ini. Kan opi bawane blas. Nek sampean dadi lurah, ya tepak iku. Enak kari golek mbakku. Tepak ngeren tepae tepak. Yo, lha yo. Yo, dadi lurah wis enak. Ngono. Yo. Nek kon gak ngene iki pakaian iki opo mosok lurah pakaian ngene. Yo rek. Kon gak usah nggae pakaian rok-rokan iki gak usah lurah iku. Bojone lurah. Lurah gak rok-rokan. Iya. Lah iya ya lurah ya gale rok-rokan nenek aku ya oleh. Bojone lurah gak oleh rok-rokan ngene iki. Terus aku kon pakan opo? Ya sewekan sih, Rek. Lho iki sewek, Rek. Lah iya. Iki sewek mosok training iki. Karo mas wong modern gak karo jaman saiki aku mode iku. Lurah kok meliru. Meliru kero. Lah iya lah iki jarian kok. Lah aku dadi lurah kero lah apa dadi lurah. Kon iku. Iya ya. Iyo, terus rencana? Rencana aku ini sudah di lurah. Kon tak istimewa, no. Ojo soro-soro. Tak kongkon lunggu. Oh, enak iku. Aku ngolek. Yo, iku sing tak anteni. Bojo. Rapine toh, rapine toh. Ngono kelakuan dadi. Waduh. Dadi arep-arep dadi lurah iku nek wis dadi lurah ngono. Ya apa lurah? Kuasa dak lurah. Lah timbangane jangan walu ya enak iwak sarden. Maksudmu ya apa? Timbangane diwayo ya enak balik dadi sinden. Sinden kon baleni tukang kendang iku kon ya. Ya urus aku. Lah aku sampe ngurus. Wong sampe lurah wis gak apa-apa. Terus maksudmu ya apa? Gak wis nyengkreh aku gak. Oh, wong dikandani denak, denak no kok gak gelem ya apa. Wong wedok kaya ngene iku cah kene diatur. Aku ngomong ya gak percuma. Oh, apa mbus. Wong kasangane brontos seno. Wong ngomong rambuté kok no. Dawa. Ngomong ijen sampe niku. Ngomong ijen apa mari ana musuh niki, Mang. Diantem lho. Diantem bojo dhewe kok diantem. Kon niku golek perkara kon. Tujuane rumah tangga iku kan ono.
paunen-unen jadilah rumah tangga sakinah mawadah warohmah. Kok terus tidak kegeran? Kenapa? Sakinah barangnya bojoku tok. Lama lewat ayo gak karu-karuan. Sakinah mawadah warohmah. Sabari? Apa bos? Kok bisa jadi orang tua bisa kayak gini? Iya. Kon maju kan bos? Gak bener pirang bulan maju. Ketinggalan zaman. Iya. Ya apa? Tenang aja. Aku wis oleh udah koro telung bulan panjene ucul teko dhewe. Nek koro nih gak apa-apa, nek udane aja kon. Tak kandhani lho. Wis ana rong wulan telung wulan gak nang omah. Karo desa. Oh ngono ta. Lah padhe udo bareng ya. Kon ngomong-ngomong nggih. Paribasane udo koro iku sasuwene. Kok dadi paribasa padane lodil kae. Oh ngawur ae. Ayo bujar rek. Kon niku tapi sih, kan kau lawas lo gak kepedok Rene sana orang wulan lebih. Lah iya itu mah aku lak ngomong-ngomong sih. Lah iya lah apa kok gak Rene-Rene aku lapa. Anaknya gak Rene aku awak dewe aku mau cari calonnya wong biar itu Manda. Manda? Iya luar kota, delek penggawean. Oh sing aniku sing koyok baswe bareng aniku ya. Walah ngomong sampai sabar indah sungel lo lah. Gak jenengnya bisnya Manda aku. Gak jenengnya bis. Lu nggak luar kota? Walah, tira. Tira pada di Molono. Pernah kan belakra sih ngomong. Makanya gak tahu, ya harus di belakra, no, gak karu-karuan kudu. Beri ada perlu? Ya, terus ya apa? Kan ini lah apa? Ada perlu. Perlu nih? Nanti nyelek duit. Eh? Nyelek duit? Ya, gak tahu kepetuk nyelek duit. Wah, ketonaran beludus. Lu. Beludus kayak umbah-umbahan aja beludus. Kau tak duit kayak apa? Enggak perlu nih. Kayak apa? Perlannya apa? Ya awak dewe kan kepingin buka-buka usaha nang luar kota ya dewe gak berhasil. Buka usaha ya? Iya. 500 kan? Wah gak ada 500, masanya 500. 1 juta ya kan duwe? Ini ngomong temen deh, nyelit sih 500 gede nih. Gak duwe, kok gak tambah bengok-bengok. Kurung utang gak pantas, kurung utang kok bengok-bengok. Koyok-koyok dunia ini akeh dari mari panen. Hal apa? Ya utang duit. Utang duit, kau juga ngerti kau apa? Kau juga aku garu itu kena. Aku ini lurah aku ini. Eh? Makanya tak ada pilihan aku teko. Ojo melungker aku tenggeling. Awak dia kan mari teko luar kota. Nah, iya, aku jadi dari lurah. Waduh, maturakan sedaya kelepatan Gus lurah. Wes kadek ngunuan. Lah, wis sing enak ngono. Pekoro utang duwe. Ya tenek ngoten. Aku gak iso ngutangi duwe. Ya napa Gus Lurah? Lah iki ana apa iku? Bonsus. Bansos. Bonsus. Bansos. Bansos. Bantuan sosial. Iya. Lah kon butuh piro wamane 100, kon butuh 200 iso dilaksanakno. Wah ketepaan. Lah iya, kon kula bansos iku. Butuh 1 juta. Ya sak karepmu, barang juta, bakat kan juta, wis urusanmu. Cenak ya lho. Lho ya apa wong lurah. Tapi kapan niku? Lho, sewaktu-waktu kon. Sewaktu-waktu bansos niku. Iya. Mesti kula kantu. Iya kan, iki aku jane rapat iki. Rapat. Lho lek ngoten. Iki nang aja kesusuk jane mulih ta mulih. Kula niki ajeng nyen pamit. Iya mulih. Sing sing sak juta kapan? Lho ya sembuh tau pokoke engko nek tak panggil keteko. Wis lho ya. Iya, bansos eling dak. Alah, jadi lu udah enak gini. Hey bro. Wah, ini bro bareng ya. Ya ampun, sama ini ku jasa. Nang dia rek tak golein nang oma gak tau ketemu. Sama nang rumah ku ta. Lu lah sing pojokan itu sih. Lu ku lah kecamatan. Sebelah. Sing cat ijo iku ta we. Sing cat ijo iku ta. Lho lak pengadilan agama lah. Sebelah iku lho sing kene niku lho Mas Hengki. Ana pagere? Iya rek. Tingkat? Iya. Ngono aku. Ya ampun. Tutuk. Lho tutuk ya. Tutuk. Lha omahe sapa iki? Sebelah ya omah sing gedhe iku ya tapi tingkat ya Wan. Ora awakmu. Ya. Ro, tau tole nang omah. Mulia. Lah apa sampe nang omah iku nang omah ana bapak. Golek ibuku mesti. Gak lapo. Iya ta. SMS-ku gak mau jawab. Lah sampean SMS nang ibuku, mosok SMS nang aku. Nomere ibuku lu tau ngomong ngene. Ki lapo Hengki SMS aku? Ro
bapakmu sok dipacul gegere ngono. Aku SMS pancen anu kok pancene apa? Kapan dijak tanggapan lho kok. Alah, sampean iku Mas, masane anu. Sampean gak kuliah ta? Aku melok lurus. Lur, kok gak ero? Apa? Kuliah dobel aku ing. Kuliah dobel. Iya, Re. Beda kampus ta? Eh? Beda kampus. Beda ta? Kampus, pagi, siang, malam, dewek. Kok ngombe obat tae? Sakene, Mas. Sampeane iku. Ya apa? Kuliah sak jurusan karo. Jupen tenguye, Jup. Ora tentu lolos kok liar cek akeh. Ndak ngene, sementara iki aku anu cuti sih. Oh, BSS apa? Berhenti studi sementara apa? Berhenti studi sementara. Oh, ngono. Iya. Aku iki mangkate nang kampus nang TU. Sik ta lojok kesusu sik. Ada sesuatu yang ingin aku sampaikan padamu. Yo. Sampeyan apa kate ngomong? Dewi, iya. Kate ngomong. Kate ngomong. Iya. Ana apa sih? Lah apa sih, Rek? Ana apa? Gak SMS ku lho, SMS ku. Eh? Masuk gak jelas sih SMS ku. Alas. Berbulan-bulan aku SMS tuh. Si usum ta SMS iku. Lah kudune ya apa? Lho, ya email ta nang Facebook ta. Apa iku? Omonganmu arek kuliah Facebook. Facebook. Iya sih. Aku bingung Mas Engki soalnya. Dalam. Aku sudah lama menanti lho, Jak. Ada sesuatu yang terpendam dalam hatiku. Menanti ngenteni aku ngono ta. Liwat kene. Aku gak nggawa apa-apa. Aku gak nggawa apa-apa lho Mas Engki, sampean kate. Arek iki tak uncali wit iki to, Pak. Lah bae sampean kate nodong aku ta apa ngono. Aku gak nggawa duwe. Mosok aku iki bromoco ora sih. Yo gak sejane tapi ora tok gak percaya potongane ngene. Pahamilah kata-kataku tapi. Iya sepurane aku wong guyon Mas Engki ana apa napa. Ana sesuatu sing nancep lho ini dadaku. Ngoperasi ya. Ndak ngoperasi sampe niku. Duh bahaya. Isok tetanus sampean. Ngene lho, Bi. Lapas kecup. Sudah lama ini memang. Ganjel lang gini. Iya, sampean periksa nota Mas Engki. Ya. Dewi. Apa? Rumah kamu penyakitan lho tadi. Wis iki. Gaek. Tak brolohe, tak brolohe. Iya, sama-sama. Kita kan sama dewasa. Aku iso bantu ya. Kita kan sama dewasanya ya. Heeh, iya. Kan pantes kan wong lanang mbek wong wedok ngene iki. Pantes. Iya toh. Pantes. Kira-kira nek awak dhewek menangkatkan pendekatan terus sampai kaya arek-arek sing biasane ngono ya mak gitu. Arek-arek biasane ku sing apa? Ya kak dhewe wis kaya arek. Sik kaya arek. Sing dioret-oret iki lho, Wi. Aduh, angel arek iki. Ya, sampean ku loh, wuh, sampean lapo kok, hah, lapo sampean? Aku kemang teko omah gegres. Loh, kok? Lapo teko kono? Geger. Lapo, apa? Oh geger betul. Kok ningali HP mau ini? Niki loh, SMS ini? SMS Hengki, ngerti. Wah, aku kesasar banget. Siapa sih, Hengki ku siapa sih? Lapo, asal siapa lagi? Loh, alah. Takut ngapa tak gapan. Ya Mas Hengki iki. Loh ya entah. Loh iki. Dereng kan enten aku lo kabari sih. Lah napa SMS bareng niku? Arek iku diomong gak apa ya. Tapi ya ya diomongi. Iki ana perkara wi. Apa karo apa? Wis aku jahe nglaporno bapakmu. Loh, apa sih Bu? Bapakmu iku gak pokro. Lah apa? Wis ta, gak pokro bapakmu iku. Mas Bu. Wong gawe pakaian kok gak pokro iku lho, sik pokro wong gawe pakaiane. Bapak sing pundi ya, Bu? Loh, ya apa sih? Bapak sih pun disamain aja macam-macam. Bapakku mek sitok tok. Bapakku si bapakku sampean bojoku ku mek sitok. Sampean iku ya apa? Apa? Bapakmu. Lah aku lho kate diwayu gak pokro bapakmu iku. Eh? Wis perlu tak laporno. Wong bandane kuliah ya, Kak. Lah iya. Kok iso kate wong belanjae gak karung-karungan. Sampeane kelas akeman. Karung-karungan nek napa, Jibo? Mboten karung-karungan, mboten belanjaan. Ya wis lek ngono ae malah aku. Malah aku, kita lapor kan aman. Iya. Ayo malah aku. Iya Mas Hengki ya. Wes iku jarno nancep nang jero sik. Jarno. Ayo, balik Pak. Hei, Wi. Yo, Wi, aku Wi. Sebenarnya ingin melanjutkan sekolah,
Ayo Neng, kita daftar sekolah. Beneran Pak? Benar. Agar-agar satelit, pilihan tepat kita semua. Agar-agar, ya satelit. Untuk Anda semua. Bersama Orkes Melayu Asboma menghadirkan Wiwi Sagita, Ratna Antika, Sinta Asboma, Nia Reza, Anjas Gitarani, dan Ike Laurentia. Goyang terus bareng Dangdut GT dan Duo Virgin. Langsung dari Pasar Porong, Minggu 24 November, pukul 3:30 sore, hanya di JTV. Dipersembahkan oleh... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, bangsa yang besar adalah bangsa yang mau menghormati jasa-jasa para pahlawannya. Dan melalui pergelaran drama musik kolosal Resolusi Nusa Damai yang digelar dalam rangka peringatan Hari Pahlawan tahun 2013, mari kita tingkatkan apresiasi kita terhadap nilai-nilai sejarah perjuangan bangsa. Saksikan Resolusi Nusa Damai pada 8 Desember 2013 di JTV. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lomba masak, karaokean berhadiah, lomba agustusan, panjat pinang. Hadiahnya, duit total jutaan rupiah. Saiki kabeh iku ono saben Kemis sampai Minggu nang JTV. Kampung sing guyub, kampung sing rukun, yo iki kampung guyub rukun. Kula wito, Pak. Nyusul kula ngecewu lho, Pak Lurah. Aku lek ngene iki juga. Lho engko diatur. Pun. Kartola kono. Wito kono. Iki sing ndo omah ya kucluk. Kartola no niko lho, Pak. Kartola, Pak. Kartola niki. Kon. Nggih. Ngomong ngoten nek kula Kartola. Lampun ngoten lho. Ana gawene apa, Pak? Mboten. Aku iki lurah jenon. Oh nggih, nggih, ngerti. Sampe lurah. Lurah. Lah kok teng kula lapor, Pak? Kula repot, Pak. Lapor ambek repot iku padha. Padha ae. Sing lapor sapa? Kula. Mudhun, mudhun, mudhun. Sing dilaporno? Niki. Aku lak bingung. Sing lapor sapa? Kula kok.
Saiki kon ngali kono sing lapor. Iya. Pun ngali. Nah. Kan ana wita kono sing lapor ngali. Nah. Iki padha lapure Pak niki. Pak, Pak niki. Lah ana persoalan nek kok lapor aku dadi lurah malah bingung kan. Aduh. Tenonge dilumano omong digenano. Kula niki tumbas sawah, kula tanduri sayur-sayuran. Ya omboni sakmene iki. Lho mboten. Ya ombo sakmenten sakmonten Pak mriko. Kula tanduri sayuran dadak weduse wito mangan sayuran kula. Napa mboten gregeten niku? Weduse. Nggih salah niku. Salah kon niku wit. Lho. Mene-mene niki nek iso tuku wedhus, wedhusmu iku cancangen. Napa kon colno iku? Saman ngomong diatur lho nggih. Wedhus niku mangane suket tanduran sak enten iki. Lah lek dicancang, lek guru tanggung jawab sampean. Salah kon lho. Salah. Lah nek wedhus iku dicancang, gak iso mangan. Dadi nah. Melara gak apa-apa. Upamane niku golek pangan dicancang gelem ta. Mboten Bu. Salah kon. Lah karepe cek gak salah dinapari. Carane kudu dipageri. Lah pageri sawah sak monten kae niku ya napa? Iku lek mboten sing dhewe niku kudu dikurungi wedhuse. Lho, kok niku apa? Romong katolo. Napa? Wedhusmu kurang ngono. Pitik ta. Lho, carane ya apa kena kandang. Mpun enten. Ya tapi maksud dingon. Salah kon ngono. Iya. Ya salah. Sajane iki lho ya. Awak keputusan, keputusan. Keputusan. Aja iki jek mari tak pelitur iki rek. Cek taun sing ngarep iki. Sampeyan wis saged mutusi ati-ati. Ya aku ya ngono rek. Dadi lurah iki masuk aku bodho ta. Dilapuri wong. Aduh. Pun jane ngene, tak jalu ayo. Wong iku nek laporan tanpa ono kenyataan, angel lurusane. Maksud terus karepe. Saiki opo sayur-sayuran sing dipangan wedhus? Nggih. Gawon rene karine. Sayure? Iya. Terus sing dipangan wedhus sing nggih? Ya wedhus gawon rene. Tak to, wit. Sisik ta. Lancang iki lho dilempe mbling. Ya? Iya. Ya apa? Ya gawon rene. Sebagai saksi, bukti. Sayur nopo? Loh, nah sini bang apa jese wito man loh. Panu jese wito? Iya. Saumpo. Ya apa? Saumpo. Lambe nganggur. Lambe nganggur kok digawane kelurahan. Ngoten iki lho. Lani tampun. Wis gak ngurus kon. Wedhus ae. Sing mangan sayure katol gonrine. Sapiro gedene wedhus? Jelas. Ngono lho wong iku. Kula kok. Ojo kesusu ae. Wedhus iya kawan ini kan gue bukti. Wedhus apa pak? Ya saya makan sayure Kartolo gitu. Saya wedhus mau makan Kartolo gitu. Wedhus makan Kartolo. Sayure Kartolo. Niku nggih saumpama. Saumpama? Nggih. Saumpama kula duwe wedhus wonten. Kon niku ya apa? Umpama kon lapor nang aku, aja ngono rek iki lambe ngono lure. Lho niku lho marahi. Lho apa? Lho. Lho, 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 bansos, bansos, itu yang ngeke, itu gak gopo, kan yang nampak kok gopo, ya apa ya? Pernah lah janji. Kapan? Lho, kok ada bantuan sosial. Nah iya. Masih kan jaluk pirae, masih keturutan. Enggak, nek teko nang kelurahan gini, baru kok tak hubungi. Lho, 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 nggih. Nggih niki urusan apa urusan tanah perkawinan niku kula sing ngatasi. Kula niki sanes pejabat seretan lho. Nggih seret-seret ngeten niki. Nggih sing ngeret sampean sinten? Aku mangke ku goleki anu Mas Rahmat Hidayat. Ketemu wis sak metuwe tak seret. Lah apa kok nyidik-nyidik aku? Masalahe apa iki? Ngene. Lah. Lah nggih. Lah kula niki jange diwani. Sampeyan nunggu Pak, sampeyan nunggu Pak. Pak, iki larak. Salah. Kalau gue rebutan. Nah, okay, salah sih di pinaran. Gini, gini. Hah? Loh, sama duwe tak seret. Kulo ini kajinya di wayu. Masa asal lurah wayu. Nah. Ngeten nih, Niki. Nge. Kulo niki sanes camat. Sanes polisi. Kulo niki ki. Oke. Ki. Dalam, dalam. Dalam berarti. Ki golek iya gak ruka karo as barang kalau. Napa? Iku remi. Yo ker. Kartu remi. Napa gak nanggap oncekan udah. Bu, maksud iki ya napa, Pak? Sampeyan iku ya apa? Iki lura lho rek iki. Ki itu duduk ki dalam. Ki kidang. Tutu. Jenenge iku komisi informasi. Iya. Iki lembaganya nyari. Lembaga anyar jenenge komisi informasi. Oh, oh, mungkin ono masalah-masalah kaitan informasi iku ojo rame-rame. Oh. Ngomong laporno nang komisi informasi ae. Ben ngerti. Lah niku lamun lapor. Urusan wayah niki kena
apa, Pak? Lah kula niki lurah. Lah iki lurah kula jenenge diwayo, masa angsal se lurah wayo. Oh kula ora bi loro mboten lancar, sing rabi bakat niku kok oleh. Kan sik kula celokno kanca not tanot. Iki bolo. Sing rada tuwa. Oh nggih. Nek urusane ning tini ambek lurah safari, iku soal eker-ekeran, soal niki kan kok Pak Tanot nggawa nang nggone KUA. Urusannya sampean jak lupus lani soal bansos. Nggih, Pak. Takon nang pemerintahan. Takon nang rene lha apa takon lurah kok. Lah sing jajak mlape no. Lungguh Pak. Kan Pak, lungguh Pak. Ben jelas, Pak. Mriki ya lungguh Pak. Niki sing tuwa dirawuhaken ngriki. Nggih, sing tuwa. Supaya gak dipangan codot. Ngenten perlu nene apa, Pak? Loh, kok diundang karo Pak? Ya bubuk sampean. Aku lek gak ngundang lek awar-are to. Pak Lurah. Nggih. Nek kula tekaaken perlu njelasaken. Nggih. Bab perkawis. Perkawis komisi informasi. Nggih. Mboten perkara didamel laporan diseret-seret kali ning tini kene ngurus sampean kari wayo maling mboten. Kok niku gak sopan ngono. Ndak pindrasaken komisi. Tolong Pak, anu, Bu sampean jelasno, ya apa komisi informasi iku? Komisi informasi niku. Nggih. Nggih. Gambaripun. Nggih, nyuwun sewu. Lah lek iki kan jelas. Monggo sampe jawab. Aku jange kon keka ta. Komisi informasi itu adalah komisi yang menangani tentang sengketa informasi. Nah, andai kan ada masyarakat yang butuh informasi, bisa menanyakan ke instansi yang terkait, misalnya tentang bansos. Bansos itu siapa yang nangani? Nah, misalnya dinas sosial, maka tanyanya ke dinas sosial. Dinas sosial. Jadi ke tempat yang menangani bansos. Tentang sekolah, tanyanya ke mana? Ke Dignas, misalnya begitu. Nah, kalau sudah tanya ada pemohon, namanya yang tanya itu namanya pemohon informasi. Tanya ke sana, di sana dilayani. Harus dilayani. Mekanismenya seperti ini. Iya, mekanismenya seperti itu. Jadi pemohon informasi datang ke badan publik. Nah, badan publik itu ada yang namanya PPID di sana, petugas pejabat pengelola informasi dan dokumentasi. Nah, di sana harus dilayani. Terus. Nah, kalau sudah dilayani di sana tidak puas, bisa mengajukan keberatan. Kalau keberatan juga tidak puas, baru mengajukan sengketa informasi ke Komisi Informasi. Ngoten. Sedoyo niki mengke sing ngadili. Oh, ngoten. Ten setan. Lah kan lapor urusan wayu. Nyanggupi ngekeki sapa? Niki. Pak Lurah. Iya kan harus melalui Pak Lurah. Sampe nyanggupi iki dhuwit. Iya. Dhuwit apa? Loh, lah kok jare nang Pak Lurah? Aku ya lurah apa aku? Loh, setan lah. Sampe nang jawab ta. Setan iki. Lurah apa sampe? Aku ki umpama dadi lurah. Kodong ya aku umpama. Tapi ibu. Iki sing jenenge. Tapi ibu rene. Buyan ayo. Wes buyan. Oh, untung ono ki mau. Komisi informasi sampean yo salah nih. Tapi mboten salah, Cak. Mboten salah ning tindih iki. Soale niki kan masuk seumpama lurah. Iya. Kula nggih umpama niku wae. Lurah niku nggih termasuk teng undang dari badan publik. Badan publik niku masyarakat kudu kabeh duwe nduke pundi mawon, masyarakat cek jelas. Oke. Dadi nek mboten jelas ditakokaken oteng niki hakim-hakim. Lho niki hakim ta? Badan publik. Untung ono kira. Badan publik dadi gak disirah iki badan. Nggih. Sebangono kan nek jelas koyo apa. Kula niki saking melaksanakan undang-undang nomor 14 tahun 2008. Niku mengenai keterbukaan informasi publik. Niku aktore pemaini telu. Oh ngoten. Setunggal niku badan publik. Lembaga kayak Pak Lurah Safari umpama wau. Niku kan duwe nggih pemerintah. Nggih APBD, bantuan masyarakat, bantuan luar negeri. Niku wajib dipertanggungjawab teng masyarakat, teng rakyat. Rakyat wajib ero takok ngiling Cak Lupus wau. Oleh bantuan kira lasan pitunggal. Melalui lurah. Nomor 3. Sampean sedoyo niki rakyat berhak mengakses informasi niku teng badan publik. Nggih, Pak, lan iki kampung mriki dereten lurahe, Pak. Nggih, lurah. Ben sing ada kan pilihan. Nggih. Niki nek niki kan niki pun suro ya. Mboten apik. Gae niku Pilkada Suro. Sabar. Sabar mboten apik ya. Sabar kan. Kantor niki Bu, Pak. Oh, kantor niki monggo Bu.
kantore Jalan Bandilan nomor 4 Waru Sidoarjo. Oh, alah. TKI itu di provinsi adanya, provinsi Jawa Timur. Dan kabupaten kabupaten kota sering enten nggih. Beberapa ada, tapi yang wajib di undang-undang itu yang diwajibkan adalah di provinsi. Oh, nggih. Kantore cedhak Ibu Kurasi. Nggih. Ngerti tanggal Ibu Kurasi cedhak kana. Jakarta lo sik ndamel ki. Ki apa? Ki Kartolo. Nggih, matur suwun Pak Joko. Nggih, informasi wis ngono Pak. Lurah Sampari. Nggih. Pak Kartolo. Nggih, Pak Joko matur suwun. Nggih. Pak Joko. Nggih, nek sampeyan sampean kuwi nggih. Nggih. Dadi suwun nggih. Nggih. Monggo, monggo. Ngene kan cetho. Dibae ngono. Inilah kalir Pak. Oh, dhewe ya. Baik, sosialisasi. Lah iya, apa mau dicoba? Apa mau? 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 Apa mau?